Ijin sanak kadang tani ing tlatah Setrareja Kedungombo Sendangreja dumuginipun sak wetan Puskesmas Boto Nyorok Ngaler sekedhik sing kinaran Proliman menika ndadosna kawuningan niki ukuran kula ingkang kangge patokan rikala taun wingi ngantos mriki. Wektu panjenengan nembe brujul mluku Twin Garu ukuranipun mboten ngantos sementen. Masih 10 cm di bawahnya. Lah kala mben dugi mriko nek sakniki mboten dugi ateges disebabne napa kedah panjenengan telusuri supados sedaya mboten mung ngarang, mboten mung ngarep-arep, mboten mung umpami. Sedaya kedah entengan, kedah purun gembrageh. Supados sedaya saged menikmati. Supados sedaya sayuh rukun, sesarengan, kerjasama antar kelompok tani, antar P3 desa, sengkuyungan supaya banyu saged murakabi. Mekaten menggah keterangan saking kula. Matur nuwun.